dianggep karo Mbak Yu kowe kudu manut. Ya aku manut. Aku ngomong apa iku turutono. Ya, Ya, ya. tak kandhani apa kon nganut to. Nek karo kancamu ngene iki gak ono masa depan aja dikonco. Oh, iso. Maaf. Lah nyapa lho? Kowe iso Kok gelet karo jalan? Masa haus to aja. Ya kok kudu nempel ae karo aku. Ya wis Bayu, aku manut. Ya aku ya tak. Sebenting sampean aja nyenani aku terus. Lah kan diseneni apa wong gak bener? Ayo, saiki apa-apa lek gak bener kan diseneni. Kudune kok dadi adikku. Satu-satunya adik lek nganut iku ya nganut. Apa-apa Contoh seneng nek ora iku. Regetenan. Aku janji tak gak nakal nek ngene iki ya nelok. Sampai kowe ora gelem manut karo Mbak Yumu, aja takon kowe dadi dulurku maneh. Minggat saka makene. Ayo Mbak